yen miturut critane biyen mulo sakyahayu sangga langit pancen nyata putri Kediri sing ayu merati dadi rebutan raja sewu nagara saka angin sampun maring patepaya sarta kinarwa nanging derbe bebono sapa bisa mujudake payu Senopati Bantarangin Gusti Nopo Prabu Klono Sewadana Kening Cipto Nyuwun Pirsa Pringsangata Pinaringana Sranane Patengboyo Estragi engkang dipun sabda kanggo cangkeming srana yen patepaya nuwuhake sararanane budaya bujangana senopati Nopo Prabu Klono Sewadana Kening Cipto Nyuwun Pirsa Pringsangata Pinaringana Sranane Patepaya Engkang dipun sabda kanggo cangkeping srana yen patepaya nuwuhake carane ade budaya Thank you.